kula nderek Akmalia liwat Mursid Romo Yai Soleh Saifuddin Al Arifillah. Menika ada ikrar jenengan sedaya yakin nek Romo Yai Soleh niku Mursid Akmalia jenengan wis netepake ngikraken nderek Romo Yai Soleh. Sampe niku kan secara dohiriyah. Saknika urusane ati. Sampeyan tenangne sampeyan selehne atine jenengan seleh mancik baiatan toriko napa niku robitoa gitu. Sing kula jenengan derokne sadate Bismillahirrahmanirrahim. La ya'budullah illallah. Tumuju nang Allah liwat jalure Mbah Yai Soleh. Terus sakniki sampean merem atine sampean toto sampean hadirne sampean bayangane kehadirane Mursid kula jenengan sedaya Romo Yai Soleh. Kanthi ngrentek Romo Yai Soleh kula nyuwun biat, kula nyuwun dados murid panjenengan. Batin tadi. Mantep, sampai gambarannya ini kayak gambaran Mbah Yai Soleh wis nampa. Terus kalih ngrentek Allah. Terus sampai kaya kehadiran Yai Soleh niku wis nyawiji teng kene jenengan. Allah